Aksara Jawa anggitane Dwi Fadilasari. Laire saka legenda Aji Saka. Wujud tutur tinular saka pupuh Dora lan Sembada. Pupuh kang ngrebutake bendamane Aji Saka. Pusaka kang kudu dijaga ing Pulo Majeti. Aksara Jawa pirang-pirang bentukan, pirang-pirang sandang lan pasangan. Ana sing garis lurus plekentuk siji lan diwenehi bunderan ing bumi. Ana wulu, suku, pepet, layan. Iku salah sawijining pasanganmu. Aksara Jawa Hana Caraka kang duweni teges kang wibawa. Dene manungsa urip ing donya iku utusane Gusti kang duweni gaweyan dhewe-dhewe. Data Sawala duweni teges kang nirmala yen wong urip bakal mati. Ora bisa nganti sula yen padha jayane. Gusti Allah sampun maringi urip kang kudu digunakake kanthi amarga betik ketitik Allah ketara. Sakabehe bakal piwales ingkang setara. Moga Batara urip iku pinaringaning Gusti. Kudu ditampa kanthi ikhlas ati. Tansah nglakoni kanthi ati-ati. Tansah nrimo kodrating Gusti. PAIM 17 Desember 2020.